Tata cara lepas bujang utawi tata cara lepas lajang. Nah, menika kan saking para kanca kaneman, saking muda-mudi sakbibaripun tata cara pandonga menawi donganipun wonten awal. Utawi saderengipun ngedalaken pasugatan unjukan kalian daharan. Dados umpami tata cara mantu, tata caranipun pambuka penganten putri mlebet, penganten kakung mlebet, lajeng pasrah panampi, bar pasrah panampi lajeng panggih, bar panggih sinduran tumuju ing sasana rinengga, bar menika ndonga, bar donga nembe lepas lajang utawi lepas bujang. Tuladha ngacarani lepas bujang utawi lepas lajang. Para tamu sinedahan kakung putri ingkang bagya mulya, ing salajengipun badhe kawontenaken tata cara lepas bujang utawi tata cara lepas lajang saking Karang Taruna Bakti Salaan ingkang dipun pangarsani dening Mas Jenar. Katur dumateng para kadang saking Taruna Bakti Salaan wekdal kula aturaken kairing ungeling gugur gunung. Sumangga.